Jadi orang tua. Lah Ciu ki bening ora? Ciu ki bening apa ora? Apa aku salah? Nah, sing kok ombe iki kok budak. Kae. Apa? Kowe ngombe ciu iki kok budak ora bening. Tak campuri. Nah, campurannya ora apa? ora mesti bening kan? KTI. Cung yang campur KTI, nek ora goyang duite Bali, ayo arek apa? Ya. Ini berarti padha kibli Bang Jewawut. Napa niku napa niku? Nggih. Menyangkali ngubah jembangan. Nggih, nggih. Jagong mulih dhisik. Apa kuwi? Demek bokong keliru teman-teman. Ya ta, kaya Jumati ta. Niki dagelan mboten pedhot nggih. Nggih, nggih. Seneng aku to. Nggih, nggih, pripun? Dadi momen terbaik iki iso ketemu kowe barang iki seneng. Lah mula sesuk nyambat. Ora Ketemu. Ora, aku versi nyambat ngono iki bagi saya sangat tidak relevan ya. Walah lah. Anu Gong Mas Dres niki ngeten, pancen Bagong iki kula promosike teng dusun Lembuyan. Weh, niki pancen tak kuar-kuarke. Kaya Monggo motor iki. padha nanggap Bagong to pupung jehurip ngoten kula. Kula ngoten pancen tak kuar-kuarke. Matur nuwun kudune Gong wis dipromosikake kok. Ora kok tembunge mburi kok pupung cewek. Lho, promosi lho, Mas. Kan jur cepet lek nanggap. Masalah urip kali mati ora kok nyawane, Mas. Apa sing digegemong mati? Ayo manut sing gegem. Lah mula jenengan aja prun digegem. Oh nggih. Lah mati. Kula mboten digegem kok. Diapake? Dilus. Ngoten. Oh Pak Arno tekan idu barang. Ya, lanjut. Nopi sing Digonggirin. Cek zaman perajuan Nur kelingan anak Mas Badong, jualan Mas Badong Yen tak openi Gomino Mas Ing saiki ono ngandi Carene wis mana katurutan sing dikadang Gombal gampul yen mati janji saiki ora Uno tak sawangi jago Gunung Bisa Dadi Rejo Dene ora Magake di Siden kur Kamar berjuang Yor kelingan anak Yen oh iki